Pokoknya apa ini ya golangan kok langsung dolan arepe piye to. Kenapa hal yang enak itu leren-leren lah kuat banget tapi boleh kan? Walah SBM 2045 mas jangan gue sebagainya lah bang, itu kayak SBM ya jengwang lah iya waktu jenengnya saya SBM apa kuih? Ini paket jenis yang carry mau biar? Alah mungkin lah eh juga sih coba Gue iki tulisane buku resep. Buku resep. Wah, penasaran aku. Apa ya isine ya? Halaman resep tapi abad 21 kuwi iki. Abad kamu. Abad piye iki? Sakti opo ne kredit beti ku piro iki? Lah mungkin lah kakak bae urung iso njiko. Wow. Dan musim pertama iki resep gitu. Dong ki opo? Hah? Gitu. Ki penuaan nyare pisahat paling. Ambo, aku makannya lagi yang bisa, kayak ini. Wah, kira tenan nih. Tepuk-tepuk nih. Wah, ini gigang ngeklik ya. Aduh, klik web ya. Yus, coba-coba gue. Klik. Sugeng siang, tiang-tiang modern. Ing salah betipun niko, kathah resep-resep, ing kang dipundamel saking tiang-tiang abad selikur. Penasaran? Sugeng riset. Kula Upi lan kula Elsa badhe ndamel gethuk singkong. Bahan-bahanipun inggih menika ingkang kaping setunggal gendhis pasir. Lajeng wonten gendhis jawi, kambil, lan ron pandan ingkang sampun dialus. Lan bahan utamanipun inggih menika singkong. Singkong. Ingkang kaping setunggal, singkongipun dipun kupas. Lajeng singkong ingkang wau sampun dipun kupas lan dikumbah, dipun kukus. Apa ingkang dipun parut? Kukus. Lajeng singkong ingkang wau dipun kukus dialesaken. Lajeng adonan ingkang sampun diuleni dipun paringi kelapa parut ingkang sampun dipun kukus. Nah, adonan ingkang wau sampun dipun campur kalian kelapa lajeng diparingi warni lan rasa. Wonten gendhis jawi, wonten pandan, lan wonten gendhis pasir. Lajeng sak sampunipun diuleni, dipun cetak ingkang kaping setunggal dipun paringi kelapa, lajeng dipun paringi gethuk. Ing dinten iki, kula Sasa kalian Kiara badhe ndamel resep ingkang kaping kalih. Inggih menika wedang ronde. Bahan-bahanipun enten gendhis jawi, cengkeh, ron jeram, kolang kaling, ron pandan, enten ronde, kayu manis, jahe bakar, gendhis pasir, sereh, roti tawar, kalian kacang goreng.
kaping setengah kita godok toyonipun rumiyin. Lajeng sinambi nenggo toyonipun umup, kita gepuk jahe.
nih Google. Gimana sih? Ya Allah, kan mati tekan kayak gini. Teman-teman kalian ngapain? Pian guys, ting. Wow. Menarik tapi kamu menariknya kayak gini ya, Wat. Ul, ul. Hah? Ul. Oh, ini apa? Oh. Enggak, no. Itu. Alah, apa? Jangan takut. Mancing. Aku serangga mewek kiro, mewek kiro. Cek coba kok.